Iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur ndara Puntadewa. Matur ndara Puntadewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kali kula. Nek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Yes. Modar aku. Iki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ngono ngadilin wae. Ana sasmintaning non jagat waesane Ngombatara. Ana apa wae, Kang? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kalih Galeng kalih Petra digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kalih kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah sencaki laran. Senika kesaken dawuh. Dlang tak mati meneh. Endi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi lar nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jama-jama. Munteng wae dipateni. Jane gantran. Wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku dalan tulung ya, Pak. Bapak digawa nang kayangan. Nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Wong. Apa? Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, heeh. Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Kembang popong karate bang rayungan loma lengkung tumalong rumambat wetyan wis semu kang mawur raras slamet tekamu tolong ana ing jurang porong kene pangestune Kang Togok
Slamet tekaku, Kang. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kang Togo. Tak tampa. Ora kaya biasane. Kok kaya lesu. Kaya ora duwe krekat lan sarengat. Semangat nggone Kang Togo manem Brama kalawan rawing Ratu Agung sejagat. Mbora leman lho. Ya pancen bener. Aku ki janjane lagi ngelukur. Lah ngapa? Ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut. Ae karang ya. Tukule rambut ki ora ajet. Ning ya ora apa-apa malah tambah bagus. Lah iya, lah ngapa? Jarene dina iki kowe ngangseni karo aku golek bendara anyar, golek raja sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar. Jane ngono. Lah kok ora sida, kok malah begogok ning ngarep omah. Aku ki ora mikir karo awakku. Lah mikir apa? Prasaja wong kancamu ki ya ming aku. Nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to, Kang. Semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean, diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki kowe mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok nglokro ki jane sing tok pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lho. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe no. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapae? Ya kuwi Semar. Loh. Semar kae sedulurmu to, Kok? Kae adikku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Lho, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak perahu? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena ombak gedhe, Semar kendang kapracondang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna telu, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora kelakon, tegese wong nglindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2. Kuwi impene wong turu, wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Ngerti. Lah terus Impen sing pungkasan ya kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluruking jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspa Tajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Monggo biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Totok mudar ora. Wong limpen tenanan kok malah disambung rapetke sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok.
Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang. Kok gak eneng apa-apa ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Upama kowe iki tekan nggone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis, ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya. Ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora usah tok gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara ipenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gek. Togok yen malegak-legok trembilong kang sarawita dereng ngantos bidah iku togok tuwin ora bilung kedadak ingkang mletek bener saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Cantugoro. Nah, candak kowe wae. Iki ora pangling rak Bagong to. Heeh, wae. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, wae. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka nyambut gawe nderekke Ratu-Ratu Sabrang. Ora ling lho, lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi to, Gek. Ora ngawur iki Pak Demu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa? Dhewe. Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pak Dene. Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit. Kowe sandangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik. Nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awoh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awoh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Toga. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wah. Lho. Arep ngopo? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wah. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku ki rak kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning Kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge iki? Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wong. Oh, wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan seprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Oh, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nek nggon aku njaluk
Dewa Daru Jaya Daru dadi geger. Lho. Geger Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Iso menang. Ora ndelok. Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? apa? Pusakane Bathara Guru. Ces Trisula. Ces Trisula. Aku melayu, Gareng melayu, Petruk melayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewa Daru Jaya Daru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaraté apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek Kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewa Daru Jaya Daru. Kakang Semar tak boyo ning tak gawa-gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimusi sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tenan apa piye? Wah, cangkeme kuwi. ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkemke kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lah hebat lho. Prayoli jan manik maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis mangsulan. Gong, Apa? aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung. Bilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku ki njaluk pambiyantu kowe kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Kok. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Bisa apa? Lho iso. Apa dianggep aku ora dikasekten apa piye? Tes ngono. Wadange corong ora. Senenge ndelok cangkemmu kok. Cangkemmu kuwi karo padune nyangkem-nyangkem ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Kok nek bodas turu? Aja turu. Merem ambek-ambekan tak cipta. Nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Nang ora kayangan. Iya. Sanane aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Kowe nek tekan kayangan tandine karo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Tenang tenan. Jame tak wae kok.
Waduh. Anggur ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Gaya tenan saiki jan kemajuan nih. Ya semen karang karepe bodimu. Bodi iso apa? Iso. Apake? Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak wis dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Oh, wis.